Iya lagi nih. Samarmu ditutnya mana deh? Ayo bu. Ayo bu. Wih kebor. Loh. Endi ta iki lho? Iki bojone sapa kok ya? Kok oleh bojone iki kok endi? Pokoke saiki sing lanang nyanyi bojone kudu melok. Masih gak nyanyi sing penting pokoke ngebor. Mau Pak Kusenan kadung wis kebacut tok ya. Gak apa-apa. Ya pokoke iki kok ayo Bu ndang kene. Ayo wis ndang kene. Ayo disipoti maneh Mas Karmidi. Ya lagi iki bote ado-ado ditekani teko Banduarjo iki. Pokoknya ajur Bu. Ajur lintas budaya kemarin nang Prangkulon tambah ajur nih ya. Belajar edan ya. Edan ya. Se apa ini? Apa ya lali? Arep nyanyi lali. Aku masih Heeh. Sing sugih ra enek. Bondo donya Joko larat wong tuwamu pangkat aku ra koso uripmu wis mulya iki wis wajibne kowe dijauhke karo priya bagus sing padha sugih
palakrama